Woso, bendarane dhewe lagi nandang Sungkawa ki lho, Mas. Sungkawa. Iya, Kang. Sedih atine. Biyong lan paman Jurutama. Wonten timbalan dawuh. Kudune sliramu sakarone ngerti rasane atiku ing wektu dina iki. Kadang Mas Prabu Gupala dumugi ing pralaya. Wana segara dadi karang abang kabeh merga pokale Bantung Bandawasa. Melu ndedonga muga-muga pepeteng ing wana segara ki enggal sirna ya biyong lan paman. Mugi panjenengan pinaringan penggale ingkang minangkung Gusti Putri. Iya. Boten ora maida ya, Kang. Paman aku melu sapa, Paman? Kok malah Gusti Putri sedih kok malah arep wudu ki. Kadangku wis dumugi ing pralaya. Kedah sabar. Tapi prajurit tapis tanpa Paman. Paman. Loh, Kok malah madosi kok malah wis muka. Banjur gondelan sapa meneh aku Paman lan Biyong aja ninggalake aku ya Biyong. Jonggrang, aku sing prapta Jonggrang. kula ajri Gusti Putri. Kae sing diarani Bantung Bandawasa ki yo kae. Oh iki. Paman iki lho menungso murang tata sing jeneng Bantung Bandawasa sing ngobrak-abrik. Wana segara lah Oh dadi iki sing aran Bantung Delondong Wasa. Bandawasa. Bandawasa. Adep ana kowe senajan to Jurutaman kowe jejiring Senopati lho Paman Jurutaman. Namung kula ajros. Ajre. Lah ya ajrih banget dadi ajros. Biyong maju. Jonggrang. Jonggrang. Piye Bantung? Tekaku mrene ora bakal aku mulasara marang kowe. Iya wong lanang biasane ya ngono kuwi. Marmen nek nyiksa wong wedok. Aku ora bakal nyiksa marang atimu ning Bohong. Ingkang Mbok, sare. piye kowe mau muni apa? Sik. Kowe mau muni apa? Ketoprak weton ngendi kok nganggo bohong barang. Ketapruk ngendi? Kowe ngapusi. Kowe mau muni bodong, ngono ta kowe? Anggep. Jonggrang. Piye Bantung? Kowe ngerti dhewe tilmune negara Wanasegara utawa Kadipaten Wanasegara wis bedah. Wong atuwamu mati, kakangmu Prabu Gupala uga semono uga wis prapteng pralaya saka tanganku. Ana tetumbungan wong sapa bisa bedah marang praja ki mau kudu bisa mboyong marang putri. Wis suwe nggonku kepengin dadi bojomu, pengen aku nggarwa marang kowe. Tilmune dina iki kelakon. Kowe arep sambat karo sapa? Bantung Bandawasa. Kaya kandhamu mau bedah praja mboyong putri. Iya. Kuwi tumraping Bantung. Ning tumrape Jonggrang ora Bantung. Tenang apa Aku ora sudi nyawang suthik nyawang kowe. Paman, Pak. Kowe ngapa? Ngewangi aku. Kok gur goleki dispenser wae. Nek kena tak kandhani kanthi cara kang alus Bantung. Bali ana negara ing pengging kono. Aku wis kelangan sedulur, wis kelangan wong tuwa. Prajuritku tumpes tapis tanpa tilas. Akeh anak kelangan bapak, akeh wong wadon padha dadi randha merga pokal gawemu. Aja menyiksa ragaku, Bantung. Iki Gusti Putri nek dhewe kok manjegok ki piye? Jonggrang. Nggih. Piye Arep kowe sambat karo nampung ora bakal nggogroke jantungku. Mergo wis dadi patembayaning Bantung Bandawasa. Yen tak mulih saka ing Wanasegara kene ora mboyong marang kowe, trima aku prapteng pralaya. Aku trima mati wae. Mula sing mati kowe apa aku? Namung nyun pangapunten Gusti. Kowe ngopo kowe? Kowe muat ngopo kowe? Apa cendasmu kowe? iki ya Senopati Bantung. Senopati mekingkingi ngono senopati apa? Senopati pungkasan kabeh wong lanang wis tumpes tapis Bantung. Mulane kowe manut to. Kowe dadi bojoku ora bakal dibawa marang kayu watu, ning bakal dibawa marang kasur bambut. Ampun kersa.
Pripun nanging paman lan biyong paribasan aku wong wedok Krubyok kabotan Pincung mentelung kabotan Gelung. Arepa piye mesti kalah karo Bandung Bandawasa kang sektine Mandraguna. Piye gawe karti sampeka utawa piye gawe cara upamane Bandung ki lunga saka kene ngono apa tok gelem ngono. Langane kok Gusti Putri dijus. Timbangane aku sakit. Ngene. Kok sakit terus perih? Atine perih. Ati ki neng kene ora kok sakit perih ngono ki ora. Ati ki neng kene. Timbang aku sakit. Apa ngene wae, Kang? Piye? Bendarane dhewe ben njaluk bebono apa sing Bandung Bandawasa ora bisa ngleksanakake. Bener kuwi. Dadi aku tok tresno. Nek iso ki njaluk tumuruning lintang lan rembulan sak planet-planete ngono. Nek Kuwi lak mesti rasa ngono. Ning Bandung Bandawasa ki sekti Mandraguna lho. Aku tak budidaya ya biyong lan paman. Oh, nggih. Kang ngono memuji. Piye Jonggrang? Kuwi njaluk apa? Bandung. Sing gedhe pangapuramu ya. Jane aku mau wong nodi. Lan neter sepira tresnane Bandung marang Jonggrang. Jane aku ya nelake katresnan marang kowe Bandung. Nanging kabeh mau jalan kawangku dening kahanan, dadi aku mau klewo-klewo. Kowe nyuwun apa? Apa kowe nyuwun masak genthong-genthong gedene? Ora Bandung. Ora. Kowe aja kaya ngono kuwi lho. Bandung. Ah, parah iki. Wong jenenge Jonggrang kok mentel kaya ngono kuwi. Jonggrang menika kedah kagungan Jati diri. harga diri Wibawa. Jonggrang malah kaya genggek ngono. Jonggrang kok setelen ki mene. Masa laluku kebawa. Bandung. Goroh palih apa aku tresno marang sliramu nanging. Piye? Jenenge Wanudya bakal kaboyong dening kakung, kawangku dening priya mesti wae duwe bebono. Kowe nyuwun bebono apa wong Aku ayu? njaluk panjaluk ya, Bang. Heeh, njaluk apa? Njaluk candi cacah 1000 sewengi. Ayo mulih mak coprake elek. Ora perang-perang mak. Iya. Coprake tuwek no mak. Jonggrange kisut no mak. Ngono iki Bandung praya mesake ya mak. Dudut katut surung luntrung diambung angop. Wis ngene wae mak malah penak kok. Ya. Pangapunten Gusti Kakung. Nyuwun apa? Njaluk bayi candi cacah 1000 sewengi kudu dadi. Candi ndara. Ya Ampun, sasar bayi. susur. Nggih. Mesuki sasar susur Hati-hati mung Nggih. sak tembung Nggih. candi 1000. Nek bayi 1000 niku plentung prucut. Niku ora bayi ning anakan tikus. Oh iya, matur nuwun mbok elingke ya Paman. Nggih. Njaluk candi cacah 1000 sewengi kudu dadi sadurunge jago-jago padha kluruk. Tak turuti panyuwun wong ayu mergo saking gedhe tresnaku marang kowe. Tenan Bandung. Candi 1000 sewengi kudu dadi tak laksanakake tak Bagus. tindakake. Sawangen. Biyong lan Paman. Padha nutuk alu lan lesung. Dimen suarane mau ganggu. Jago-jago satemah padha kluruk ya Biyong ya. Dadi sadurunge biar padang jago wis kluruk Iya. kanggo jegal. Bandung Bandawasa niku kaya gawe candi. Sayo gage ndang nutuki lesung. Mandek-mandek Bandung. Kirike ya tangi. Iki suara apa? Angin. Angin ora dibutuhke. Lareno anggonmu ngupaya gawe candi Bandung. Wis para esuk jago-jago padha kluruk, kirik-kirik padha jegok. Iki wis parake ro. Wis Esuk. Para esuk. nyawang wong ayu ki pancen dadi sasar susur kok Bandung. Samangen aku wis bisa mujuti candi 1000 sewengi dadi. Candi 1000 sewengi dadi. Sawangen.
Kaya ngopo kastene Bandung Bondowoso? Menika candi-candinipun, Dadah. Mbak Detong sik tok. Neng ya kudu diteliti meneh, Paman. Tritinen utawa hitungan sing kanthi permati aja nganti kowe mau tunda bima. Iya, Bandung. Ora esuk ora sore candi genep 1000, jonggrang saguh kabeh ing Iki pengging. kok terus piye nek nganti candine genep 1000? Ya badar no. Gusti nek dhewe ora Yen genep 1000 lak medine Gustine awake dhewe diboyong ning diboyong. pengging. Eman-eman Bandung. Lah kok eman-eman? Golek sing nampa reneh. Ya critane kuwi ayu banget ngono lho. Ku critane iki ayu. Oh, ayo, Etungan Pak. coba Paman etungan kanthi permati, Bapak. Wonten ing Taman Kaputren menika dipunetang wonten gangsal atus candi. 500. Lajeng wonten kaprajuritan menika wonten 1.000 candi. Wis 900 ya, Pak. Leser. Kok pikiranku mak teratap ya. Paman. Ndonga mawon. Piye nek kasembatan? Ya aku rong tau kepok senggol ka wong lanang terus gak piye kahanane ya, Paman. Ampun mungke penak-penak. Kok sakit. Kayak itu. Sing sebelah kok. 500 400. wonten ing bangsal pengrawit hitungen candi sing ana bangsal pengrawit 1 2 3 4 900 90 kirang setunggal niku Gusti Putri. Tak baleni meneh ya Bandung mbok menawa juru taman karo abdiku kleru ngene. Naliti. Kuwi matane katara kabeh kuwi. 600 800 150 Bandung. Piye? Bareng tak talisih kanthi permati kang sunyatan candi ora genep 1000 nanging isih 999. Ateges badar lan ora kesembadan sliramu mboyong jonggrang ana ing pengging Bandung. Piye? Ateges Ayo jalan. Piye? ateges ora kasembadan sliramu mboyong jonggrang ana ing pengging Bandung. Tesmak bathok mripat mlorok ora ndedelok. Kowe wong wadon nanging jebul pupuran wisa. Nanging atimu letek nguli pecelen bebudenmu. Bales. Tak dadaki Bandung. Piye? Sekawit aku wis kandha yen emoh mbok boyong ing pengging. Nanging kowe mrawasa rasaku, mrawasa batinku. Ning kowe mirang-mirange Bandung Bondowoso. Ben iki tak dadaki. Apa Supi apa? Ampu ya degel-degel yo. Dadi banyu ra bakal nyawuk, dadi godhong ra bakal nyuwek. Wong tuamu mati. Tak belani wong tuaku. Tak dadaki tak kiteku ana segara Bandung. Banget. wonten napa kok lah? Galak kono ya kalau aku. Oh nggih niki men dereng nek ngarak Seksenono bumi langit atiku cuwa, atiku lara. Banjur karepmu piye Bandung? Kanggo genepe candi 1000 iki mengko kowe sing dadi candi. Gusti Putri kok dadi reta. Tos kabeh. Ora mung kowe jonggrang sing dadi genepe 1000 iki mengkone tak genepi 1001. Kae sing mlayu sing lanang kae dadi reca selawase uripmu. Kok kabeh dadi reca ki kepiye? Kok atos kabeh. Iki ya atos. Kok ket mau wis atos nek kuwi. Pripun kok? Wes bubar. Ora bakal nyawuk, dadi godhong ra bakal nyuwek. Wong tuamu mati. Tak belani wong tuaku. Tak dadaku tak kiteku ana segara Bandung. Borot daringane kaya apri bocor. Ngapa? Ra cementel apa-apa. Nek kaya aku kan ya kowe pirsa dhewe. Atase wong wedok. Single woman, single parent. Omah yo ana wong sagon-sagon. Ayo pirang-pirang. kowe iki sadar kowe nek nesu susu mung nglumpuk
Kuwi angger nesu mesti nglumpuk ngono. Lah wong Ayah pengen benerin. oh susu kok kebak gurem iki kok. Paman aku melu sapa, Paman? Kok malah Gusti Putri sedih kok arep malah wudu iki. Ingkang Kadangku wis tumekeng praloya. kedah sabar. Tapi prajurit tapis tanpa Paman. Paman. Lho, Kok malah madosi kok malah wis muka. Ini Mbak Apri sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbok Mak Cangik. Lho, sinden ki nek ayu cantik tuh dasare ya nyenengke ati, suarane wis kemelinting kaya suarane kalen gemlinding. Nggih, mon kados wah ngeten iki Nggih, Pak. wong lagi mbayangke saking kadohan ngoten. Waduh, pesindene Pak Tantut suarane kaya ngono mendah kaya ngopo wonge mesti ngoten. Lah Iya, nggih. Ta. Dasare penak nek disawang. Dasare wedok asli. Tur ya enom. Lho. Beda nek sinden ki lanang tuwa dandan wedok. Wis. Nek wonge mangkat jejeken ae. Nek wong lanang kok dandan wedok. Dapuk sindene jejeken ae nek kira-kira mangkat. Ya. Enek to. Eneng. Wis tuwek dandan wedok. Wis tuwa sinden dandan wedok, lenang dandan wedok. Enek to. Apa Enek. tok pateni saiki apa piye wong loro gak banci ladan. Jenenge kaya jenenge Pak RT. Sapa? Sukimin. Mulane kuwi. Lho, upamane saiki aku elek, dhisik ya tau cantik. Apa saiki rusak, sing rusaki sapa? Sing rusak ya yoga-yoga among rasa iki to. Kok ele. Kowe lho. Saiki aku ya tau nom, kabeh berproses. Kowe iki lho asok nek tuwa kaya 50 kowe aku rung karuan dapurmu kaya aku. Kok linge wake-wake. Ketoke eling rusak ki kudu yoga. Pak Yudi. Wah, iki sing bentengi anggar Wah. wong ngondo aku tiba-tiba. Iki lho Pak kuwi lho. Wis to, aja rebut bener, aja udur. Saiki mang biji. Nek kula kalih Apri mang sing kanthi weninging penggalih, ayu Apri apa Mimin? Lho ya genah nek aku iki wong kekancan karo kowe iki ya wis suwe. Oh, suwe sadurunge Antarane kenal. awakmu karo Apri ya Lho. tetep ayu Apri ta ya nduk ya. Pasrane jan ki nyawang kula lho kok kalembono mriku. Lho wong ki jare kon ngomong jujur. Ya oke, nek ayu Apri saiki babakan kabisan, Nah. kepinteran. Iya, iya. Pinter Mimin apa Apri? Lho ya tetep pinter Apri ya nduk ya. Nek kowe ora percaya karo Pak Gareng, tanglet kalih penonton. Penonton mbok Sing takon gareng wae. Nggih. Ah. Kowe sing Ben anu, ben apa kuwi adil. Rasanipun objektif gitu. Netral. Pamane kowe njaluk sing biji apa peribahasa sing girong. Girong wis tau seneng karo aku ora kelakon tes iso to ngelek-elek. Betul. Jadi Jadi ketemu penonton, kuwi. Nek sing memponis aku dikira aku kong kali kok. Nah, penonton mengko Para audiens. pamriksa sedaya, Mbak Mimin kali Mbak Apri cantik Mimin napa cantik Apri? Ruwana. Nyun sewu, nyun sewu Bapak Ibu sedaya, nyun sewu saestu. Kanthi kalumananing penggalih lan manah panjenengan, panjenengan wangsuli malih tresna Mimin menapa Apri, cantik Mimin napa Apri. Nek ana sing Mimin iki ya wis tau ndahar aku ya. wis ta aja sumelang kowe ki ya Nggih. ketok ayu to, Pak. Ayu. Kandhani kok. Nek Apri niku ayu tata lair. Wedi karo panase srengenge, panas lampu, wedi nek dongos-dongos, wedi nek raine gosong. Ning nek aku wedi karo panase api neraka. Lho beda. Dadi solah bawa munamuni pun benten to lho. Hubungane wis akhirat ora babakan dunia tok. Dunia iki mung pira wen to lho. Semeleh. Wis wedi karo panase geni neraka iki. Jadi tindak sak tindak kudu laku utama. Kebecikan. Masyaallah, ayumu kuwi lak mung mergo kowe wedi karo panase srengenge. Srengenge. Yen sliramu Karo panase geni neraka. Aku nek urusan akhirat wis tenang Mas. wis tau ngerti geni neraka kaya ngopo panase. Jarine Pak Dalang panas banget. Digambarake lho nek wong setupi ndak Allah ki engko ning neraka Lho, arep ganjarane. disumet gini arep disumet ki lho. Oh. Lah iya. Bakune pokoknya ya ndedongake. Nah. Dongake sik. Nah, jenengan, Pak. Jeng gareng sik ndongake warga masyarakat kene. Oh nggih, warga masyarakat Mutian pinaringan bagya lan mulya, tentrem lan ayem, pinaringan slamet lan wilujeng donya lan akhirat. Amin. Amin.
Aku wis. Kowe Ces. Mugi-mugi warga Tegal Mutian sak sampunipun ngawontenaken adicara bersih desa sadranan ruahan tansah pinaringan keselamatan tinebina saking suker sakit lan memala. Amin. Ayo Lek kowe. Mugi-mugi sedaya kang mirsani wayang ing dalu menika sing diutang paringi lunas. Sing durung lunas, sing utangi gelem disemayani. Sing iki bojone nek ngekeki blanja bojone slintutan saiki bruk petutuk sok glogok karo garwane. Ora delikan. Kok mah muring-muring apa? Wis ngene iki, wong ki nek wedi api neraka ya ngene iki. Muring-muring ngene. Lho, kan ada Nah, tuliane ana to Mas Gareng. Wong lanang duwe dit didelikke nggon pecis kene. Ben pamrih sing putih ra ngerti. Ana dilekke nggon selop, ana dilekke nggon ikat pinggang. Pon piye carane sing aja konangan. Ya nek dienggo kebecikan apa nek nggo dana kenakalan iki lho Pak sing tak wedeni. Lho ngono ki lho. Sing penting rak ora ganggu sing wedok. Mboten ora ganggu ya kudu transparan. Bune iki kayaku 5 juta. Sing 4 juta tak keke kowe, aku ngekeke sak juta ya bune. Mbok menawa ning dalan bensin entek, banku bocor, mbok menawa dijak jajan kancane men ra kewirangan. Lho. Ngoten dadi wong wedok jagane praja wong lanang, ora lunga dadak wong lanang ngatung. Ngoten niku lho. Dadi wong lanang iki yo gak ana jatah duit sing penting terbuka transparan. Lho iki bapak-bapak kaya entuk dukungan. Ngono. Kok apa ibu-ibu lambene sukimene ngopo? Lah kok wong pengen sak nyatane kak lho. Nek ketanggar wedok sing pinter manajemen ora apa-apa nek ger borot daringane kaya apri bocor ku ngapa? Ora cementel apa-apa. Nek kaya aku kan yo kowe pirsa dhewe. Atase wong wedok. Single woman, single parent. Omah yo ora mung sagon-sagon. Mobil ora mung siji loro. Pekarangan yo pirang-pirang. Kowe iki sadar kok. Kowe nek nesu susu mung nglumpuk. Kowe angger nesu mesti nglumpuk ngono. Ayah pengen benerin. Oh, susu kok kebak gurem iki kok. Oh dipemen teko nggon kandang pitik. Lah, 2 tahun lho ade ora suwan ning kene, biasane ade dhisik suwan rene gara-gara sampean tuh rusak Lah kok pasar. gara-gara Pak Gareng? Iso Tan wingi aku rene mergo jajanku tok lar. Lho, rezekine rak dhewe-dhewe. Wong neko kowe wong ono giri rene iki Klaten wilayahku. Ora kula nuwun. Tahun wingi aku rene mergo pokal gawemu. Mesti panitia tok susupi. Iki aku suwe-suwe ndak wedi tenan. Iki lho, nggih mboten Pak Tantut. Mbah. Lho, kan golek dukungan sapa kowe? Kudule kearifan lokal sik, aset lokal sik. Kok Wonogiri neko rene? Nyo. Lah kowe kae didhawuhi karo panitia terus ora iso mergane Ning kowe ora iso. sibuk ning bogem. Digenti Pak Gareng. Aku ki sing bareng dawuh ki ya Pak Sis kuwi kok. Lah kira gon ndawuh sing manut sing ndawuhi kok kowe le muring. Aku isono, egohno. Kene ra butuh banci tuwa. Oh ya wis sesuk. Oh ya wis rampung to. Iki jane urusan intern lho. Lah iya. Urusan intern para banci-banci lho niki. Aku ki mbela kowe lho, Pak. Iya, ning sejatine kowe iki ya padha. Iki panyuwunan saking Mas Wahyu Trans nyuwun lagunipun Caping Gunung ya engko diaturke. Terus iki malah sing lagi wae teko nyuwun pangapunten. Iki kok mung eneng seratane mung Warti Yatmi. Kok gak jagong, Pak? Kok kaya surat ulem lho jagong. Irwan kok jagongan. Iki ngintuni 300.000 aku ora ngerti nggo sapa utawa nyuwun napa ora ngerti. Sing penting mbok menawa wae. Iki wujud tresnanipun mbok menawi ngaten. Nggih, mbok menawi ngaten. Ngaten nggih Bu Warti. Nggih. Mang trutuli serat melih niku 300 nggih sinten ngoten bukan Nggih. men transparan. Sing kena ya ora nggo dagelane ngopo dagelane gaglak apa wong tuwek. Tuweke kaya apa? Saiki ngene, lara jonggrang sik. Nggih. Nah, fragmene nyuwun panjenenganipun saking Pak Sukit Juragan Slepan. Oh. Pak Sukip Juragan Selepan. Ya. Niku ingkang dados anu. Mboten tegesipun nyuwun lara jonggrang. Oh, sing Fragmen lara ngersak- jonggrang. ingkang ngersak- Iku sing ngersakaken. Ingkang dados jonggrange Jonggrangipun kula nyuwun Mbak Mimin. jonggrang kok Saking ayunipun sing kimplah-kimplah menika nggih. Iya. Ora ya sing wis kaya watu kuwi. Jonggrange urung-urung kok dadi watu to. Memang kelire ngene, Mbak. Ora kelire ireng. Kintuni Mas Taslim. Wah, aku ya lali kok. Ingkang dados
Bandungipun? Bandungipun mengke kula piyambak. Oh nggih. Kowe abdi-abdi ngono ya ngono apa Pik? Niki napa Pik? Apa kowe dadi watu Mas? Aku sing jaga karcis. Toprak dhisik mosok ya ngau karcis, Pak. Abdi. Iya. Matur nuwun. Pak Pri matur nuwun sanget. Pak Pri miyayam saking Gedang Sari nembe rawuh. Oh, saking Gedang Matur Sari. nuwun sanget. Maringi napa, Pak? Maringi niki rokok niki. Lah kan jenengan pun mboten anu ses Pak sakniki Pak, pun mboten ngerokok Pak. Nggih mengke lah bocah-bocah kula teng griya. Anu Cimbli, Mbah Maipe. Lah mengke. Lah Pak Mas Gareng kersa rokok? Purun. Tuku. Wong ya ki jatah ngompak dalah kok. Kuwi bahane kakangne kok. Jenengan. Wong lak kira ki nek karo kange mbok yo nyopo piye entuk jatah rokok go mulih jolke Supermi. Lah wong adike entuk MBG men kon go mulih kok Pak. Ayan kok. Kowe dadi juru taman Mas Gareng. Nggih. Nah, Apri ya dadi Mbok Mban. Nggih. Ya mangga. Duduk ayo Mas. Bendara kok tuwik. Emang ono dedonga bendarane dhewe lagi nandang Sungkawa ki lho Mas. Sungkawa. Iya Kang. Sedih atine. Biyong lan paman juru taman. Wonten timbalan dawuh. Kudune sliramu sakarone ngerti rasane atiku ing wektu dina iki. Kadangku Mas Prabu Gupala dumugi ing pralaya. Wana segara dadi karang abang kabeh merga pokale Bandung Bandawasa. Melu ndedonga muga-muga pepeteng ing wana segara ki enggal sirna ya biyong lan paman. Mugi panjenengan pinaringan penggale ingkang minangkung Gusti Putri. Iya. Boten ora maido ya Kang. Paman aku melu sapa paman? Kok malah Gusti Putri sedih kok malah wudu ki. Kadangku wis tumekeng pralaya. Kedah sabar. Tapi prajurit tapis tanpa paman. Paman. Lho, Kok malah madosi kok malah wis muka. Banjur gondelan sapa meneh aku paman lan biyong aja ninggalake aku ya biyong. Jonggrang. Aku sing prapta Jonggrang. kula asli Gusti Putri. Kae sing diarani Bandung Bandawasa ki ya kae. Oh iki. Paman iki lho menungsa murang tata sing jeneng Bandung Bandawasa sing ngobrak-abrik. Ono segara laten. Oh dadi iki sing aran Bandung Delondong Wasa. Bandawasa. Bandawasa. Adep ana kowe senajan juru taman kowe jejiring senopati lho paman juru taman. Namung kula ajros. Ajre. Lah ya ajrih banget dadi ajros. Biyong maju. Jonggrang. Jonggrang. Piye Bandung? Tekaku mrene ora bakal aku mulasara marang kowe. Iya, wong lanang biasane ya ngono kuwi. Marmen nek nyiksa wong wedok. Aku ora bakal nyiksa marang atimu ning Bang! Ingkang Mbok, sare. piye kowe mau muni apa? Sik. Kowe mau muni apa? Ketoprak weton ngendi kok nganggo bohong barang iki. Ketapruk ngendi? Kowe ngapusi. Kowe mau muni bodong, ngono ta kowe? Anggep. Jonggrang. Piye Bandung? Kowe ngerti dhewe tilmune negara Wanasegara utawa Kadipaten Wanasegara wis bedah. Wong atuwamu mati, kakangmu Prabu Gupala semono uga wis prapteng pralaya saka tanganku. Ana tetumbungan wong sapa bisa bedah marang praja ki mau kudu bisa mboyong marang putri. Wis suwe nggonku kepengin dadi bojomu, pengen aku nggarwa marang kowe. Tilmune dina iki kelakon. Kowe arep sambat karo sapa? Bandung Bandawasa. Kaya kandhamu mau bedah praja mboyong putri. Iya. Kuwi tumraping Bandung. Ning tumrape Jonggrang ora Bandung. Tenang apa Aku ora sudi nyawang suthik nyawang kowe. Paman, Pak. Kowe ngapa? Ngewangi aku. Kok gur goleki dispenser wae kok. Nek kena tak kandhani kanthi cara kang alus Bandung.
bali ana negara ing pengging kono. Aku wis kelangan sedulur, wis kelangan wong tuwa. Prajuritku tumpes tapis tanpa tilas. Akeh anak kelangan bapak, akeh wong wadon padha dadi randha merga pokal gawemu. Aja menyiksa ragaku, Bantu. Iki Gusti Putri nek dhewe kok manjegoke piye? Jonggrang. Piye? Arep kowe sambat karo nampung ora bakal nggogroke jantungku. Mergo wis dadi patembayaning Bandung Bandawasa. Yen taku mulih saka ing Wonosegara kene ora mbuyung marang kowe, trimo aku prapteng pralaya. Aku trimo mati wae. Mula sing mati kowe apa aku? Namung nyun pangapunten Gusti. Kowe ngopo kowe? Kowe muat ngopo kowe? Apa cendasmu kowe? Iki ya Senopati, Bantu. Senopati mekingkinge ngono senopati apa? Senopati pungkasan kabeh wong lanang wis tumpes tapis, Bantu. Mulane kowe manut to. Kowe dadi bojoku ora bakal tiba marang kayu watu, ning bakal tiba marang kasur bambut. Ampun kersa. Ampun kersa. Nanging paman lan biyong paribasan aku wong wedok Krubyok kabotan Pinjung mentelung kabotan Gelung. Arep piye mesti kalah karo Bandung Bandawasa kang sektine Mandraguna. Piye gawe karti sampeka utawa piye gawe cara upamane Bandung ki lunga saka kene ngono apa tok gelem ngono. Dangane kok Gusti Putri dijus. Timbangane aku sakit. Ngene. Kok sakit terus perih? Atine. Atine perih. Ati ki neng kene ora kok sakit perih ngono ki ora. Ati ki neng kene. Timbang aku sakit. Apa ngene wae, Kang? Piye? Bendarane dhewe ben njaluk bebono apa sing Bandung Bandawasa ora bisa ngleksanakake. Bener kuwi. Dadi aku tok tresno. Nek iso ki njaluk tumuruning lintang lan rembulan sak planet-planete ngono. Nek Kuwi lak mesti rasa ngono. Ning Bandung Bandawasa ki sekti Mandraguna lho. Aku tak budidaya ya biyongan paman. Oh nggih. Kang memuji. Piye Jonggrang? Kowe njaluk apa? Bandung. Sing gedhe pangapuramu ya. Jane aku mau nodi. Lan neter sepira tresnane Bandung marang Jonggrang. Jane aku ya nelakke sih katresnan marang kowe Bandung. Nanging kabeh mau jalan kawangku dening kahanan, dadi aku mung klewo-klewo. Kowe nyuwun apa? Aku Apa kowe nyuwun masak genthong-genthong gedene? Ora Bandung. Ora Kowe aja kaya ngono kuwi lho. Bandung. Ah, parah iki. Wong jenenge Jonggrang kok mentel kaya ngono kuwi. Jonggrang menika kedah kagungan Jati diri. jati diri, Wibawa. harga diri wibawa. Jonggrang Ora malah enggak sorong. kaya genggek ae ngono. Jonggrang kok setelen ki mene. Masa laluku kebawa. Bandung. Goroh palih apa aku tresno marang sliramu nanging. Piye? Jenenge Wanudya bakal kaboyong dening kakung, kawengku dening priya mesti wae ndek bebono. Kowe nyuwun bebono apa wong Aku ayu? njaluk panjaluk ya, Bang. Heeh, njaluk apa? Njaluk candi cacah 1000 sewengi. Ayo mulih mak coprake elek. Ora perang-perang mak. Iya. Coprake tuwek no mak. Jonggrange kisut no mak. Ngono iki Bandung praya mesake ya mak. Dudut katut surung luntung diambung angop. Lah iya. Wis ngene wae mak malah penak kok. Ya. Pangapunten Gusti Kakung. Nyuwun apa? Njaluk bayi bayi. Candi cacah 1000 sewengi kudu dadi. Candi ndara. Ya Ampun, sasar bayi. susur. Nggih. Mesuki sasar susur Hati-hati Paman. mung sak tembung Nggih. Candi 1000. Nek bayi 1000 niku plentung prucut. Niku ora bayi ning anakan tikus. Oh iya, matur nuwun mbok elingke ya Paman. Nggih. Njaluk candi cacah 1000 sewengi kudu dadi sadurunge jago-jago padha kluruk. Tak turuti panyuwun wong ayu mergo saking gedhe tresnaku marang kowe. Tenan Bandung. Candi 1000 sewengi kudu dadi tak laksanakake tak Bagus. tindakake. Sawangen. Biyong lan Paman. Padha nutuk alu lan leso. Dimen suarane mau ganggu. Jago-jago satemah padha kluruk ya Biyong ya. Dadi sadurunge biar padang jago wis kluruk. Iya. Kanggo jegal. Bandung Bandawasa niku kaya gawe Kanggo candi. panjang. Saya gage ndang nutuki lesong. Alah.
Iki suara apa? Angin. Angin ora dibutuhke. Lereno anggonmu ngupaya gawe candhi Bandung. Wis para esuk jago-jago padha kluruk, kirik-kirik padha jegok. Iki wis parake ro. Wis Esuk. Para esuk. Para esuk. nyawang wong ayu ki pancen dadi sasar susur kok Bandung. Samangen aku wis bisa mujuti Candhi Sewu sewengi dadi. Candhi Sewu sewengi dadi. Samangen. Kaya ngapa kastene Bandung Bandawasa? Menika candhi-candhinipun, Dara. Mbak diitung sik to, Nek Kak. ya kudu diteliti meneh, Pak. Tritinen utawa hitungan sing kanthi permati aja nganti kowe mau tunda bima. Iya, Bandung. Iki Ora kok- esuk ora sore candhi genep 1000, jonggrang saguh kabeh ing Iki pengging. kok terus piye nek nganti candhine genep 1000? Ya badarno. Gusti nek dhewe ora Yen genep 1000 lak medine Gustine awake dhewe diboyong ning diboyong. pengging. Eman-eman Bandung. Lah kok eman-eman? Golek sing nampa reneh. Ya critane kuwi ayu banget ngono lho. Iki critane iki ayu. Oh, ayu, Etungan Pak. coba Bamen etungan kanthi permati, Bapak. Wonten ing Taman Kaputren menika dipunetang wonten gangsal atus candhi. 500. Lajeng wonten kaprajuritan menika wonten 1.000 candhi. Wis 900 ya, Pak. Leser. Kok pikiranku mak teratap ya. Ndonga mawon. Piye nek kasembatan? Ya aku rong tau kebok senggol ka wong lanang terus gak piye kahanane ya Paman. Ampun mengke penak-penak. Kok sakit. Kayak itu. Sing sebelah. Apa iki lho? 500 wonten ing bangsal pengrawit hitungan candhi sing ana bangsal pengrawit. 1 2 3 4 900 90 songo kirang setunggal niku Gusti Putri. Tak baleni meneh ya Bandung mbok menawa juru taman karo abdiku kleru ngene. Naliti. Kuwi matane katara kabeh kuwi. 600 Matur. 800 950 Bandung. Piye? Bareng tak talisih kanthi permati kasunyatan candhi ora genep 1000 nanging isih 999. Ateges badar lan ora kesempatan sliramu boyong jonggrang ana ing pengging Bandung. Piye? Ateges Ayo jalan. Piye? ateges ora kesempatan sliramu boyong jonggrang ana ing pengging Bandung. Tesmak bathok mripat mlorok ora ndedelok. Kowe wong wadon nanging jebul pupuran wisa. Nanging atimu letek nguli pecelen bebudenmu. Bales. Tak dadaki Bandung. Piye? Sekawit aku wis kandha yen emoh mbok boyong ing pengging. Nanging kowe mrawasa rasaku, mrawasa batinku. Ling kowe mirang-mirange Bandung Bandawasa. Ben iki tak dadaki. Apa rumah Sudi apa? ampu-ampu ya didol-dol yo. Dadi banyu ra bakal nyawuk, dadi godhong ra bakal nyuwek. Wong tuamu mati. Tak belani wong tuaku. Tak dadaki tak kiteku ana segara Bandung. Banget. Wonten napa kok? Galak kono ya kalau aku. Oh, nggih. Niki men dereng nek ngarak. Seksenono bumi langit, atiku cuwa, atiku lara. Banjur karepmu piye Bandung? Kanggo genepe Candhi Sewu iki mengko kowe sing dadi candhi. Gusti Putri kok dadi reta. Tos kabeh. Ora mung kowe jonggrang sing dadi genepe 1000 iki mengkone tak genepi 1001. Kae sing mlayu sing lanang kae dadi reca selawase uripmu. Kok kabeh dadi reca ki kepiye? Kok atos kabeh. Iki ya atos. Kok ket mau wis atos nek kuwi.
Wis bubar. Wis bubar. Apri kurang ajar kok. Lah kok kurang ajar. Malah bubarke sutradara ngono iki. Iki ki ya fungsi raketang ndak selapan dino pisan kok. Lek ngendi? Mula durung wayahe dadi watu kok wis atos. Apri. Piye? Duduk eneh. Mbok wis ra umum. Waduh, lara jonggrang pancen kowe ayo tenang. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Pas padakno prajuritmu kalah berat. Mula kowe dadi wanita boyongan. Obat kowe wanita keparan. Ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat. Putra ratu pengging Prabu Tamarmaya. Aku kowe aji sakti Bandawasa. Lara jonggrang mangkupasun pundhut garwa. Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Matur sembah nuwun sanget iki lara jonggrang iku go panyuwune saka panjenengane Pak Pri bakule miyayam wonten ing Gedang Sari. Wong mawon niki digawe singkat. Lah nggih Ngemuti kawontenan wekdal. Lah iya. Wong niku wong marep diures wonge utuh nggih kelakon saged. Ngoten nggih Mas Gareng nggih. Ana Bandung nebuk sumur ya ana. Kagem nyulimbo mau kok sing sinden ki mau kok malah nom-noman kabeh Mbak Rini kali Mbak Mubida. Itu memang kesepakatan dari keluarga kami Among Rasa. Dadi ora ngomongake sing sepuh terus butan iki kan mesake. Leres. Nek neng mah barang ngantek asam lambung barang ngantian butan niku. Pun sehat. Nganti di penyakit lalen barang ngantian wis ngantian. Ya iya. Ngger aku dungan ngoten aman. Jadi memang sengaja digilir buat Nggih sengaja digilir kabeh ben iso ngrasake kaya ngapa to nek sinden awan niku mau ngeten lho. Ora pas sing tuwek gak awan ya mesake. Istirahat dulu. Istirahat dulu. Nggih untuk malam hari sibuk. Engko ndak asam lambungnya naik. Iya. Mongko jano ngatasi asam lambung ki gampang. Apa? Cukup minum biomoringan. Masuk Iya. Mbak Mimin, Mbak April lenggah, Mas Gareng lenggah. Nggih. Ya ngopo semilir diaturke, Cok? Monggo. Dados para kadang. Yo, monggo. Yo.
diajari Mbak Mimin karo Mbak Apri. Monggo Mbak Mimin Mbak Apri kula suwun pinarak pun pepanggungan kula semanggaken monggo. Wah iya, pelak ca apa? Perahu layar. Ya monggo. Dados ya. Perahu layar. Tak yo. Sayyidina Muhammad. Spesial kagem.